kula sadurunge kabar mau tok kan aturake saning anak sinuwun Prabu Dastarata, mestine tok titi kanthi permati tok teliti dhisik bener lanurane. Ora coba saiki sawangan iki sapa? Wah, ate kandhang-kandhangane ngayal. Iki genah Perkudara Bratasena sing sowan. Kowe ngandhake nek Bratasena kobong ning bali gala-gala. Ha ta? Nggih. Kowe ngandhake nek bali Bratasena Pandhawa mati ning bali gala-gala. Sing do salah tampa niku panjenengan-panjenengan. Loh, salah tampa piye? Loh, salah tampa piye, Suman? Sing mati niku genine. Nek Pandhawa tersih urip, pancen cangkem nek mulak-malik ngono. Ayo mrene. Tanganku iki tuntunen. Dumukno nggon lambemu. Tak owoh-owoh. Aduh, panjenengan ngendika ngaten kula ingkang mak prinding lho sini. Wah, kowe iki ngopo? Malah kowe sing mak prinding. Anakku nggir. Yen pancen bener kowe Bratasena, padha kanthi harja sak praptamu kulub Bratasena. Wah